Mbak yeni numpaki dengkulmu thok anjlok pedhae. Pe aku gedhi ngono. Ora, kowe ora gedhi kok. Aku ki asline gak gedhi. Lah piye lek? Klambiku sing keseseken. Mangane kaya lontong gudi. Lah manganmu wae. Menika kangge lajeng pahargyan nggih santun jenengan kekalih. Nggih, pasrah tembo wis rampung. Nasihat manten wis karek sampean. Matur sembah nuwun Bapak. Mangane wis metu tot. Walah wis metu. Ayo mulih. Lho malah ngajak mulih lho. Berarti kayak mangan mek opo? Sampean iki mangan duwe mangan karo rawon. Apa ku? Rawon daging lho kok sok. Bayu kerupuke ombu. Sampean ngerti sebabnya apa nek kerupuke ombu? Karo mergo iwake cilik-cilik. Ge tutup ngono. Lambemu. Lah aku yo tak pangan tarah cilik kok sok. Sing gedhi nguri. Lah mbok pangan tamplok masak iwak. Lah opo? Delalah laos. Ya mbok ya, untal, tau untal. Kowe gragas usum panunen kok iso. Lah iya piye? Salam kuasa. Nggih, tak salam riyin. Assalamualaikum. Sing anune priyase Buyun, Buyun Kalisumber. Nggih. Sak syutinge pisan. Heeh. Elektune ya wis tekano kondi meng jenenge. Sapa iki? Blibe gedhe ngrau. Ngrau. MC Kondang Kang Woto. Iya iya. Ha iya, nekano sone. Sapa aku salam kok iso. Loh arep foto to ngale. Ya minggir sithik ngalene ya. Arep foto ya ampun. Antene ketok seneng tenan. Iya. Sing lanang ganteng sing wedok ayu. Iya Tot. Heeh kaya apa jenenge raja dan ratu. Iya. Heeh. Kowe ya pengen dadi nganten ngene iki. Ya pengen kok. Wis apa urung? Urung. Urung. Ya wis duwe calon? Duwe. Enek ndase? Uga. Bojoku gak duwe ndas kok. Sampeyan ndase tak genti ndas trek. Tak kotak sampeyan yo duwe ndas kok. So. Ya wedok. Gak banci. Lan tutuk-tutukan kok. Ndak piye to? Kira ono wesu nyapa to? Yo wedok kok. So. Wong golek bojo nek kowe iki ora sangel-angel. Lah nek ra angel-angel piye? Pokoke wedok urip bolong ngono. Ya apa kuwi horor kowe? Horor. Wong wedok urip kok bolong isih bolong apane? Lho lah nek kowe duwe bojo nang anu terus kupinge buntu. Oh ya budek ngono. Nang mripate nek ra duwe mripat loro. Oh dadi iki sing bolong iki kupinge karo mripate. Lah nek lambene ra iso omong. Gak ngono gak sedih kowe. Ya bener no nek. Lah iya pokoke wedok urip bolong ngono lho. Lho ya ora mau bolong lho. Normal. Normal ora normal terus piye kok iso. Yeah. Kula bolong ora normal. Kula salam riyin. Iya Rat, kena. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak cengoh ya. Salam iki sing jawab sing kei salam awakmu ben dijawab karo sing ngiring-ngiring. Nek wong ngucapne salam hukume apa? Hukume sunah. Nek sing jawab salam wajib. Lah nek aku entuk sunah karo wajibe apa ora oleh? Pahalaku pahalane tambah gedhe ya. Lah iya kok iso. Ning pemahamanmu kuwi sing kleru. Lah piye? Maksude sunah karo wajib kuwi sing ngekeki sunah, sing jawab wajib. Oh, dadi bagi-bagi. Iya, bagi dudu mbok pek dhewe. Baleni ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Nyamuk. Lah wong semene kae kok rene sing jawab iki lho. Wis dijawab. Endi? Ning dalam batin. Kok saya paling tidak iku kudu diomongke kok iso. Oh, salame kudune. Salam iki harus diucapkan. Sowan nang daleme sapa Kang Woto? Nggih, menika wong dalipun Bapak Kasidin. Pak Kasidin. Kalih Ibu Kasidin. Kok Ibu Kasidin piye to? Bu Suparmi. Bu Suparmi. Suparmi ya tonggo. Suparmi. Bu Suparmi. Ya Suparmi ya. Mm, Suparmi. Nyengkuyung dape sinten Kang Woto? Menika Mbak Siti Marpuah. Siti Marpuah kalian Mas Andre. Kalian Mas Andre saking Tambakrejo mriku. Oh saking Tambakrejo. Oh cedhak mawon. Cedhak mawon. Monggo sing badhe buah. Boso malah nawani kon buah iki lho. Nek tak kemerutuk kabeh. Ya ora apa-apa, iki jenenge besane. Heeh. Ben do buah sik gak apa-apa. Iya. Alhamdulillah. Ngantene tot. Piye? Kaya ape nyalek. Jase wapi. Priyase Ibu Yuni Aminah. Aminah. Mijil saking Brinong Kali Sumber. Foto lan syutinge ya nggone bose dhewe. Nggone bose dhewe. Sekar ayu. Wis pokoke dirama dadi siji. Sone? Sone lho Manto Beta Audio. Oh Beta Audio. Nggih menika Son Sumanto. Son Sumanto turun meledos kono. Sing
Manto Mas Manto. Manto Beta. Jenenge sone Beta Audio. Ora sambok kae su. Tak kira su Manto gak yo mangan wong. Wong yang apa modele putih ngeyelan kuwi yo ngono kuwi. Lah nek wong putih iki penak no kok. Penak, ora penak. Sampeyan iki gak ngerti wong putih iki sehat-sehat. Ora iso. Sampeyan ngerti wong luar negeri kae putih-putih sehat-sehat. Sehat wong ireng sing kandha sapa? Lho. Lah nek wong ireng iki sehate manggon ndi? Lho, wong ireng kuwi sehat, wong putih kuwi lara-laronen. Ya sehat wong putih. Sehat wong putih piye? Wong putih kuwi lara-laronen. Larane apa? Aku ngi ngetero penyanyine jenenge Mbak Vegi iki. Iki petuk ning rumah sakit Cepu kono. Mm-hmm. Jare doktere kena penyakit keputihan. Kuwi tumok penyakit keirengan. Gak enek ya. Lah iya. Gak ono. Ning wong putih kan pinter-pinter. Pintere piye? Sampean ngerti wong luar negeri. Iya. Apa-apa iso digawe. Iso misale internet. Internet. Internet iso digawe wong luar negeri. Iya. Mengirim pesan dengan WhatsApp. WhatsApp. Iso dikirim pakai WhatsApp 5 detik sampai. Oh iya ya, modern. Oh, modern no, kok iso. Ning wong Jawa ya mau kalah. Lha nek mau kalah, wong Jawa kuwi luweh pinter. Pintere manggon ngirim barang tanpa moro ning omah. Apa iso? Iso. Nganggo apa? Santet. Ya angkrik usah nganggo santet. Lah pengen weteng tak isine radio tak santet piye? Anu nek iso material aku ning omah kok tak buka toko. Wong ngirim kok material. Ning tetep kondang wong putih. Kondange pirang perkara. Saiki wong luar negeri iso nyiptakno motor. Iya. Iso nyiptakno mobil. Heeh. Iso nyiptakno radio. Lah nek wong ireng nyiptakno apa? Duh. Wong ireng kok iso nyiptakno apa kuwi lho? Lho, lek sing ireng nyiptakno apa? Lara iso nyiptakno apa-apa? Iso. Apa? Wong ireng kuwi nyiptakno apa-apa tetep iso. Apa jajan? Contone. Pitik. Pitik ireng? Iya. Ayo. Terus kowe tumok pitik ireng kae iso nyiptakno. Nyiptakno apa pitik ireng? Nyiptakno telek. Pitik nyiptakno telek iki lho. Telek. Lah gene nek telek. Rupane ireng. Wo dadi nek ireng iki. Ayo. Yo tetep kondang putih no. Yo ora iso. Sampeyan ngerti apa jenenge? Wong putih iki ketok mriyayeni. Mriyayeni. Ketok mriyayeni, ketok berwibawa nek numpak mobil warnane putih. Yo ora iso. Lho lek nek ngono mobil ki apik sing ireng elegan, putih lho mobil apa? Mobil ambulan kae isine batang tok. Iji akeh. Mobil ambulan sini batang tok putih kok bangga lho. Ning ireng kondang ireng larang. Larang apa? Sampai putih iki larang. Iya. Putih iki tetep larang putih. Sampeyan ngerti apa? Emas putih kae regane larang. Larang. Beras putih regane larang. Oh, iya larang. Susu putih kae larang. Kowe tumok susu ireng nek gak susune mbok. Walah susune mbok mae. Ngene lho tok nek babakan emas terus beras, Gino. Susu kuwi lak kanggonan pribadi. Pribadi. Ning nek kanggo masyarakat umum ya tetep apik sing ireng. Lah nek ngono, contone apa? Pembangunan Bojonegoro iki bupatine anyar arep bangun dalan nganggo barang sing ireng. Apa? Aspal. Wis. Kowe tumok mbangun rata nang nganggo susu. Dah nek ora tak blotrok kabeh ngono. Lah iya, umpamane kok dalane kok digawe kok susu. Lah iya. Kowe lewat mesti ngeleti. Ora terima aku tok. Kowe tunggale kirik kok iso. Kowe barang kok iso. Iya apa enek kok iso. Tetep menang wong ireng. Apa-apa iki larang tetep larang sing ireng. Tetep larang sing putih. Ora iso. Sampeyan gak ngerti putih iki kondang. Kondange piye? Lho, lah nek putih iki apa-apa iki kondang timbang wong ireng tak kandhani. Kondang piye? Lho iku apa-apa iso. Wong putih contone. Contone sapi putih regane larang. Iya, oh iya, sapi putih. Wedhus putih etawa larang. Iya. Lah nek ireng apa? Sing larang. Ireng sing larang ke yo. Apa? Ki lho ngono. Ngene coba. Ngene toku. Wah, ngono tok mau larang. Larang kuwi larang. Larang apane? Duh. Apa-apa kuwi tetep menang sing ireng. Eh, kowe nek tetep ya tak kandhani nek kowe ndelok wong wedok mesti sing mbok ingeti wonge sing putih. Iya. Apa-apa nek wong wedok didelok, oh wonge putih ayu, aku seneng. Jaba. Kan jaba. Api, api. Larang, larang. Nek wong wedok, wong wedok delok kok sing putih. Contone penyanyi. Penyanyi nek didelok putih nganggo klambi. Ambine abang, regane pira? Heeh. Regane pira? Lah gak ngerti. Umpama kok 300? 300. 400? 400. Larang jaba. Jaba. Ora iso. Lho lek ora iso. Larang sing jero. Lah kok larang sing jero? Jajan jabane 300. Jerone nyang 300 dikene ora.
tuwapu penyanyi kowe iso. Iso. Kowe tuwapu penyanyi. Eh tak takoni masalah susu. Susu nek. Tak bedheki masalah susu. Piye carane mbedakno susu asli karo susu palsu? Sebabe saiki akeh susu sing banyak pemalsuan di toko-toko. Piye carane mbedakno susu? Susu asli karo susu palsu. Dibuka, didemek. Eh gak iso. Kleru. Apa? Mesti kowe nganggo laborat. Nek laborat tes laboratorium. Kae seminggu lagi dadi kesuwen. Tak dohno carane. Piye to? Codosen. Engko nek muni atuh yo asli. Percaya kowe jajal. Gone sapa terus sing cocok? Yo ora ero, gone mbokmu apa gone sapa kok iso. Mbokku kowe. Apa nek cados atuh yo asli. Asli. Asli sumpah. Ditungakne ngantene ta. Karo takoni ngantene. Takoki piye? Lho, ya takoni pengen duwe anak pira ngono kok sa. Aku iki gumun kok Gusti Allah jan Maha Adil. Lah nek ngono. Lanang karo wadon iki lho ya. Piye? Nek ngadeg iki rata-rata dhuwur wong lanang. Heeh. Lho nek bu kok padha. Lho latek ngono. Ayo ning diparake sing sisane iki lho ning ndi? Anu, kekethok. Wah kok iso. Ya utah kuwi kok iso. Sisane ning ndi totot ngene kok. Yo jek ning gone kono kuwi kok iso. Ya wis iki wektune wis sore, Tat. Nggih. Ayo sing cilik didona sik ya. Sing kecil-kecil sing ngendi? Iki lah sing nggo kipas. Oke. Ayo sini sayang. Ayo sing cilik-cilik iki. Ayo ya. Kipasnya tinggal. Nggih. Ah, sirahe tinggal. Sirah tinggal sirah wis sapa kok ninggal. Iya kon nipas. Sirah enek mung sitok kok ninggal. Sini, Dek. Aku nganu kowe kaling-kaling antar to. Lah aku kan lebar. Kowe kok tronton. Sini. Rata rene. Ge. Eh di syuting kan. Lah, apa? Iki jane nyapo kok. Nyapo to kok sok rene. Madepe rono kae lho. Di sana ada kamera, nanti dak kuat lambaikan tangan. Iki uka-uka to piye? Heeh, perkenalan diri. Siapa jenenge? Loreng. Loreng. Wuh, macan. Macan piye? Ha macan loreng ke? Loreng. Lauren. Lau. Peramal. Oh, kowe mama Lauren. Sing iki sapa, Dik? Mita. Mita. Heeh. Rumane mana saya? Sirahe iso apik nggowo. Piye? Nggowo anjungan. Anjungan damen. Damen. Kuwi mono sanggul. Cita-citanya mau jadi apa, sayang? Cita-cita kok takok kancane iki. Lah iya kuwi sing kowe dadi cita-citane kuwi dadi apa? Eh culen to tangane kancane culen iki. Kowe pengin dadi apa? Iki. Oh, dadi wong kepo. Dadi wong kepo. Iki jelas dadi peramal. Lah nek peramal. Lah Mama Loren. Oh iya aja. Terus ke Mama Loren. Dadi apa cita-citane iki? Cita-citane apa? Dokter. Oh, dokter. Dokter. Hewan. Dokter hewan apa dokter manusia? Manusia. Ya penak dokter hewan. Oh, penak dokter manusia kok seresik. Dokter hewan tapi kondang lho, Mas. Kondange piye, Dok? Saiki nek dokter manusia nek pasien teko ditakoki, "Mas, larane apa? Sampeyan tumok?" Dokter hewan sapi teko ditakoki, "Larane apa, Pi?" Lah ya goblok e. Tetep pinter dokter apa kewan kok iso. Kowe pengen dadi apa? Guru. Guru. Guru apa? Gurukan daging. Oh, gurukan daging lho aku. Kowe. Guru ngaji, guru matematika, guru IPA, IPA, IPS. Sampeyan seneng pelajaran apa? MTK. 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 Matematika. Hey. Tak bedeki. 4.547 diping 5.547. Hei. Pikirane yo rong tok. Lho jare seneng matematika iku kudu pinter itung-itungan. Seneng kapasitasé bocah iki urung wayang itu. Eh tidak iki kaya aku pelajaran matematika. Kowe iso. Lho oh, tak komputer Mas, Bro. Lho. Oh, sampean rang 5 juta tambah 1 juta setengah tambah 5 miliar. Oh ya cepet ya. Oh cepet ya. 75 445 miliar. Kuwi moko pitakone urung bar lho kok dijawab. Cepet ta otak komputer kok ndak. Kuwi ora otak komputer. Lho lha apa? Keblinger kuwi. Mosok otak juta bar kok sak miliar. Kuwi ora iso. Urung tuku hitungane kok iso. Heeh, njaluk lagu apa? Kuwi njaluk lagu apa? Ora enak lagu anu. Bagaikanlah bagai ranting bumi apa aku santi bagai ranting yang kering kuwi mang kudu nyanyi nomang kuwi bagaikan langit dan bumi aku dan engkau lalu memadu cinta bunga hingat
bagaikan langit dan bumi. Deledek. Iki sampean ora tau krungu lagu iki. Wis sampean dadi ketua dangdut kok ya ora ora lagu. Ning lagumu deledek. Dumana to? Bagaikan langit dan bumi. Cak bener iki. Aku dan engkau selalu memadu cinta. Cak bunga ing ati. Jane apa to? Ngawur. Lah aku lagu. Kowe deledek menurutku lagu dhewe kuwi. Aku ora apal kok marai. Ora teko ndi-ndi. Eh, iki apa mbok nyoting gelunganmu iki to, Bi? Madhep warana kok. Madhep warana lho, madhep warana. Yo, yo. Gelek nang mbok, Dot. Yo, rada rene, rada rene. Iki sing jejer iki. Anu tok. Delu sing lemu kuwi lho, Jok. Iki lho, sing lemu lho. Yo, apa tak kei sing lemu kuwi lho. Sing ndi? Lho, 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 apa ini? Iki lho. Urung sing wis bar nang guru wis bar nang kurah-kurah kok. Sini dulu. Tidak boleh. Iki Kang Woto. Yo. Heh, kene Dek Tahyu. Yo. Wah. Pir koncone. Pir dadi adike sentot panges iki. Padha to karo. Padha. Padha kaya ndoke. Iya. Bunder-bunder. Geser-geser kanan, geser kanan. Motor ini rata. Iki momo dadi bojone tuwabrak anu walah mbayan iki. Walah, kaya teronton ah. Loro-lorone gandeng. Trek aja punya gandengan. Ah. Tapi yang bergandengan itu justru menyebabkan kecelakaan. Oh masa, anu, sing iki ditakoni sik. Nah, bagianmu. Wah, kok karo adike dhewe kok. Wong wedok yang kerja ngutih tumpuk ngene katok kok. Adik, adik namanya siapa? Safa. Delaya, aku kita kok adik namanya siapa? Safa. Kok malah takok aku iki lho. Adik itu siapa? Adik siapa? Siapa? Aku ora roh. Aku ki takok kowe, kowe ki jawaben. Adik namanya siapa? Nama saya Safa. Ora roh. Kowe tak tau wabok kowe kok. Lah piye kok? Kowe takok piye? Adik namanya siapa? Lah iya namanya siapa? Ora roh. Iya aku karo ki mangane tak anu, Pak Paden jenengan gadah pacul, Pak. Aja nesu. Pacule sentot. Aja nesu. Jenenge iki sapa? Oh, tak kira takok aku. Takok yo mbale takoki. Sapa kelas berapa? 6. Mosok 6 semene gedhe. Semene gedhene. SMA ngono lho. Geged kecilien jean. Lah SMP SMP. Kelas 6 sampe cita-citane dadi apa? Kepo. Ya. Oh, dadi wong kepo. Ya, dadi wong kepo. Berarti angeren wong apa-apa usil karo tangganem kowe presumpit. Angger tanggane apa-apa. Hah? Buahane apa paling digawe kerupuk. Heeh. Ono kuwi senengane. Kowe njaluk lagu apa, Pak? Korban janji. Korban janji. Korban janji. Alah iki mesti di PHP iki. Alah. Mosok kelas 6 SD wis tau di PHP. Nek menawa kowe wis duwe pacar purung? Ah, tenane. Lah ning Facebook kae. Facebook untuk meledos kena Facebook ya Facebook ora roh aku ora duwe kok eh celuk neneh tot siji sing satunya sing ndi iya sing kono siji sing iki heeh ha kamu sini ya ya jejerno sapa kono kene awar sapa kene takoni kowe gantina aku kowe ae wah aku mbok bagi wedok-wedok yang sawenang no kowe kowe sapa namanya Dani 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 iki lanang apa wedok Oh wedok. Kowe iki ra roh to pitik iki wedok. Lah jenenge Dani nggonku lanang kok. Jenenge padha-padha. Lanang wedok ya nggo wedok. Oh iya. Dani kelas pinten Dani? 6. Kelas 6. Sampeyan cita-citamu pengen dadi apa? Kelas 6, sak kelas 6. Kelas 6. Ya. Oh kantore sapa? Cah kene gede-gede Pak yo. Dani. Kelas 6 sakmuene ndane sampeyan SMA lak. Sak kelas ora, sak kelas ora dadi karo sapa? Sak kelas. Sak kelas. Oh sak kelas. Sak bangku, sak bangku. Ojo aja sak bangku wong iki tok sesek kok. Sampeyan iki piye? Padha karo kowe kowe iki sesek. Kowe iki susah, sekolah sak mono kuwi awakmu susah. Andani aku dhewe iki yo ngono, budal sekolah ra enek meja, ra enek kursi sing tak nggoni. Lha apa? Yo ngleter ning isor ngono. Lah iya kowe iki ngarep ngeling-eling kancamu. Oh, kaya reca kayangan api. Ning aku kan pinter. Pinter piye? Aku cah lulusan kuliah, Dek. Kuliah terus sampean ra ngerti aku kuliah dua jurusan. Lho, aku pagi ambil akuntansi, ya. Bengi aku ambil komputer. Winginane bar dicekel polisi. Lho, lha kok saking pinter kowe? Ya gak gara-gara njupuki komputer kuwi. Maling kowe berarti. Lho kok dua jurusan? Lambemu kok. Oke, ditanjake. Hadapnya ke sana, Bro. Hmm. Dipanggilane Mbak Jenny cek kurang siji ya. Oh, satu lagi. Iya no, loro-loro.
Sapa? Sing lanang. Oh, sing lanang, sing lanang siji. Ono siji. Mas kecepit ping sana sing cilik lho. Ya Allah ngesuk mbok cepit Mas, Mas. Sing ndi kae sing kecepit? Wis karek sampean sing ndi? Ono wis, terserah. Iya. Sing ngene siji. Ya. Oke, rene bro siji satu-satu. Ki Mas apa kok klendang-klendenge caca. Oke. Modele ha kowe bareng tek rong las ya. Aku tek rong las iki petuk yang Maha Esa. Kok caca cilik gak oleh mendem. Mas apa? Gus, omahe ndi? Kene. Kene. Lah kowe turu ning kene. Lah iku nek dibongkar kuwi ya pojok ning kene. Omahe kene turu ning kene kowe gak kudanan. Lah iya nek dibongkar kowe gak atang-atang. Sampeyan iki omahe ndi? Tan. Etan. Etan. Aku etan kulone ra roh kene iki yo. Utuh menggok kiwa tengen aku. Ya ngono kuwi. Awak dhewe madhep ning ndi? Madhep ngarep. Iki ngulon. Lha nek jiriku yo ngetan. Ana etan. Waduh, saya bingung. Ora kene, sapa, Bro? Arman. Wah, kowe ngaku-ngaku artis kowe. Arman Maulana. Iki arek Arman Maulana. Sing lagune piye ke? Panas, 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 panas. Lah kena apa? Kena telek. Oh, ya lagu kae lagi panas, panas. Lawake lagi murup. Oh, apa panas, panas. Lah lagune ya ngono tok kok iso. Iya. Arman Maulana sing kurang mangan ya iki. Iki. Layak awake garing. Lah iso. Urune ra omong. Minta lagu apa Arman? Panas, panas. Ores. Elek kok iso. Lagu apa? Apik iki kok. Kependem tresno. Mendem tresno. Kependem tresno. Kependem tresno. Lagu sing piye nek? Lagu sing piye kuwi anyar. Dak kaya ndek bengi ya, Pak. Aneh. Sing iso apa ora kependem tresno? Wis, sing enek wae lah. Korban janji. Korban janji. Korban janji. Ki sapa? Giliran sapa nyanyi? Yeni, Yeni. Tak panggil. Yuk, kita panggilkan salah satu artis yang satu ini. Artis yang terkenal dengan bokong subalan. Hehehe. Iki nyiarno kok kaya ngono iki lho. Lah nek asli nek mbetakno piye iku mang. Ya aja ngono kuwi kok iso. Kowe MC-ne. Gak subalan. Aku tak MC. Iya, MC. Yuk pada kesempatan kali ini kita panggilkan artis yang sudah terbungkus manis siap dikirim di Jakarta, Surabaya. Paket opo kuwi paket tepane ya dibungkus. MC. Dibungkus manis. Tapi kok kirim nanti? Nambu. Mambu terus. Ya pada kesempatan kali ini kita hadirkan artis kita yang kedatangan langsung dari rumahnya sendiri. Iya, kos-kosan. Yuk siapa dia kalau buka? Boh. Duh. Kowe ora kenal. Ora kenal kok. Sing njaluk korban janji nyanyi. Iki jenenge lagu Udan Gedek. Oh, yeah.
yo. Dilebeti sedaya lebeti sedaya. Satu tembang terbingkis manis ya, Suketeki. Hah? Suketeki iki mau judule. Apa? Suketeki judule iki mau. Suketeki mbah kuwi. Korban anjir. Ora sumpah sampean sing goblok. Gobloke piye? Lah apa tak trimo. Kandhani kok iku Suketeki dikandhani sampean ora usah ngeyel to. Nyanyi ndak kopok no. Mosok. Lho iki penyanyi orang kaya ini, orang kaya, guys. Sing duwe Bravo sapa jal? Sing duwe Bravo sapa? Ora ro. Oh. Pikir dhewe. Sing duwe patung jaran. Sapa? Sapa jal? Sing ro sapa? Jare sampean. Lah kok jaran. Oh, lah ya makane kuwi. Tak tunggoni terus ke piso. Nek ngene lho, Yen. Duwe kira-kira sing asete gedhe. Duwe terima patung jaran iki opo to? Iku piye to? Regane iki pirang miliar iku? Rumang samu? Duwe ini yang tuku ya, kira-kira untuk duwe kuwi malah gue delok-delokan tok gak apa duwe begengge kok 1000 ngono lho.